Música warahmatullahi wabarakatuh Tepang akan nami kula Elko Mimpias Saking Prodi PTSD Nami kula Kaleh Sekawan 0 Kaleh Setunggal 0 Setunggal 0 Walu Kaleh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Alhamdulillahirobbilalamin Wabihi nasta'inu ala umuridun yawatin Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya iwal mursalin Wala alaihi wa ashabihi ajmain amma kula aturaken sukeng rawuh dumateng para rawuh sedaya ingkang kula beri berkah kersa rawuh wonten ing adicara punika para sesepuh para pinisepuh para aji sepuh ingkang satuhu luhuring budi ingkang kinurmatan para tamu lan pangembating acara ing kinapetheng Bapak saha Ibu ingkang dahat kinormatan. Rombongan saking telatah di Somojo Agung, Soho, para Pororawo, Kako, Sumawano Putri Ingkang minang. Minongko. Minongko, Pabukaning Atur, Monggo Sarangan Kulo, Dere Aken, Aken, Puja Puji Syukur, Wanten Gusti Ingkang Sampun, Paring Pintang Pintang Kanikmatan, Rahmat Taufik, Hidayah, Soho pun teman sakit kempal menunggal wonten dalam ikut Bapak Sastro Ing siang menikahkan di sehat wal afiat Mbak wonten alangan satunggal menopo Ampun kesupen, salawat soha salam Tansah kunjuk wonten penyir salipun Mustikan Rasulullah Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Mungkin di panjirnya sedaya lalu kula sakit Dikantok syafaatipun Wonten ing akhir mangga Amin Allahumma amin Kados pundi lampahing tata cara lamaran ing mangdi. Sumangga Bapak Ibu sedherekipun ingkang sampun keparing rawuh ngaturakan sugeng rawuh. Punika katur wonten ngarsa panjenengan nuwun dene kula Bapak ing tata lamaran sageda malih badi inget-inget katindakaken. Nuwun, nuwun matur nuwun Minangko pranoko adhikara keparangokulo ngatur-ngatur pranoncenin adhikara wonten in siang mungkak. In kang sekisan, pambuko. In kaping kalih atur pambagil harco saking hamung kugadik. In kaping tikul, atur pangamdikan. Salajengipun, ingkang kaping sekawan, ingin menikul atur pangamti saking hamung kugadik. Kalajenipun kaping hansal dih menika doa. Tentang pungkasane ingin menika panutup. Mekaten rantaman ing adicara ingkang badhe kalampah ing ari kalungguhan menika. Babet wonten adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka minangka pambukaning atur mangga sesarengan dipunwiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur Luwun Mugi-mugi adicara ing kalungguhan Sakit saged plumampah kanthi lancar. Salajengipun atur pangembikan saking Bapak Wipura saha rombongan leksal kula aturaken sumangga. Matur nuwun. Kalajengaken atur panampi saking Hamengku Gede dhumateng Bapak Sastro Wekdal kula aturaken. Matur nuwun. Kalajengaken doa dhumateng Bapak Siparjo, wekdal kula aturaken. Matur nuwun. Adicara ing kawiwupan kasan ing menika panutup. Gegayutan lampahipun acara wonten siang menika sampun lumampah kanthi lancar. Sumangga sesarengan kita tutup kanthi wosan sesarangan. sesarengan. Alhamdulillahirobbil alamin. Para rawuh ingkang kinormatan, mboten ateges kula ngempel kamardikan panjenengan sedaya lan kita tas tetes lan tetes Aso saliroka cebak sak monten canja adicara salajengipun inggih menika panutup Ulo, minangka pambiworo, adicara anginipun mereakan melampahin renonceneng adicara. Pada kekirangan bosotungin subosito, ulo, namun tumadahin lumabering seh samudro pangaksami. Nuun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.